Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah ning kene mah, Wis ning kerjaan. wis ning gawean iki mah. Kene yo krimis kok mulai yo et mau. Mama siapa? Heeh. Mau ora ana swara aneh tak telepon mau awan mau. Mau ra konek mau. Nang ndi mau? Yo ning omah. Oh, lah iya aku lalu kok sepi ora ana swarane. Heeh. Lah iya, ora ngerti. Batinanku kok nyonya ning sebelah Yo memang. Oh, iya. Ya aku yo ngerti yo langsung tak peteni ra. Iya. Lagi mama wis mam. Oh, wis mau bertelepon jenengan kae aku bermaem. Mam ya omah. Opor nih mak ton suwi. Apa? Apa? Opor Jempol. nih mak. Ora suwi. Wah, iso mabur ya, Mak. Suwi sing murah. 6.000. Mabur. Entek 15.000 mau ya. Yo murah ya. Heeh. 15.000 ki lawuh tok, nasi isi duwe. Heeh. Kayak sing kerjaan iki. Iya, Mak. Wis gawean iki. Heeh, kene mau udan. Oh, udan terus urung Semarang. Rada beres iki, Mak. Oh, terus kok nyata. Kene isi krimis tapi mau. Gak ketemu iki. Ora. Kok kerja. Tapi ayah kan tekan gawean. Iya, tekan gawean kan di menuju aku. Heeh. Heeh. Terus, Oh ya. oke, sehat Bu Mama. Amin ya, yo. Sering bersyukur Ya. karo ning kehendak. Heeh. Mama, aku sayang Mama. Iya ya, yo. Aku kangen Mama. Ya podo. Mama, Heeh. aku jadi kan banget. Iya. Iki ning jopo nyung karo Mbak Yanti iki. Ning krosi dikira Mbak Yanti aya merene. Engko cari apa nunun balike. Baik. Oh, balike bengi ya. Lalu ning kehendak. Yo yang. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam.